Aku mboten diagem. Jenenge bojo kula ten Papua kok ya. Ngapa? Adolku TK. Mbak kan ngangge nikah. Kurang ajar to kowe. Kaya ngono ora gelem diatosi wong kowe kurang Ya ajar. gentenan kowe nek nyuwara ya atos kok. Wis padha atos. Aku nek ora diatosi do ora manut kok mangkelake ora. Wong ki nek kulino ngatosi wong, ya kudu gelem. Datosi. Oh. Arep kowe juragan nek wonge kaya ngono kan rawani. Aku empuk ya tak takokke. Kok empuk ngono. Empuk ya slentik kok apa? Nek empuk diselentik, ih apa iki? Inakal. Sepuh wae kadang sok butuh lho, Mbak. Lah nggih sok butuh. Iki butuh apa? Curhat. Butuh curhat. Oh senengane ana. Wong ajar kok kowe Iswan. Malah ngono butuh dibunga. Alah kaya wong sedela lho senengane. Cilik engko apa? Monggo Mbak Mimin katuran jumeneng mriki Mbak Apri ugi sedaya libur sangyo ora marga cek Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. waduh bintang tamu nek larise ra umum awan mau lagi mendarat saka Pekanbaru saiki bablas mrene no ya ora apa-apa mak aku ya melu seneng kok ya mendarat saka Pekanbaru Takone ngene kok, lah garwane Mbak Mimin pundi kok mboten derek ngono kuwi. maksudnya Lah sing dimaksud jenengan dados wong luar Jawa ini pengertosane kula kalian panjenenganku pancen pun templek ngoten lho Pak. Wis bebojoan ngono. Lah ngono lho. iki aku nek ora ngundang wartawan meluruskan cilaka iki Lho kula ya ning piyai kathah lho nyen kudu legani lho aja ngantek engko berita engko langsung jangan pangkas habis tanpa ada klarifikasi yang benar. Pancen dong diresmekke wong aku ki cara wong Jawa karo Pak Seno ki agek nikah sego pindang. Dadi ki mung agek disekke tangga-tangga ngono lho durung dilayang. Dadi carane anak turunku sok dong di kekuatan hukum. iya Dadi cocone nikah apa mau jenenge? Sego pindang. Nek kowe iki ora sego pindah oleh Apa? sego mambu nek kowe iki. Ora lah, jumbuh karo nikah sego pindang kuwi mau. Nah nek wong Jawa sego pindang kuwi ya ana benere disesekke tangga teparu. Ning luwih utama nek duwe surat nikah kanggo kekuatan hukum. Mergo wong omah-omah ki nek wis nikah rak jenenge disebut garwa utawa bojo. Bola-bali aku matur bojo ki dumadi saka petang huruf BOJO. BOJO B ini apa Mbak? Berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Orang tua, agama, negara harus merestui mergo pengestupun yang sepuh mergo dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya wong kuwi. Agama menika aja nerak angger-angger agama. Nek durung sah dadi garwane ya aja tumindak sing nika-nika nalisir saka angger-angger. Nek nggo belajar sik ngono apa? Ya ora itu ono belajar. Negara ateges duwe surat nikah kanggo kekuatan hukum putra turune besok. Mergo wong wedok kan ringkih nek ngantok ditinggal sak wiyah-wiyah duwe keturunan rak ya mesake. Lho kaya aku mbek Pak Seno ki rak urung di surat nikah. Alah. Nek sampe karo Pak Seno iki nek nikah ora ning KUA, KUD. Nah iya. Terus jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat yang artinya satu untuk selamanya, hanya maut yang memisahkan. Mas manten kakung senajan to akeh penyanyi cantik-cantik, wong wedok cantik-cantik, yang paling cantik adalah pasangan panjenengan. Semanten ugi Kang Mas Seno. Ngopo? Senajan to penyanyi Kang jajari menika ana makna iki akeh tangga-tanggaku lho. Mun nek semebar ning kampungku muni wo. Malah menika Kang kula ajab. Kok tangga teparo ki ngerti. Ngerti apa? Nek jenengan nek ngani aku ning panggo ki mung samudana, asline kesehariane ki lengket no cara. Nek nganti kondang Seno kok ngrabeni pit planrangan ngono. Kok pit planrangan kok jadi kok. Nggih. Trope wis to.
Terus sing pungkasan. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya, cilikin jiwit gedene KDRT utawa menyakiti atine aja nganti apa meneh menyakiti fisiknya. Wong lanang nek nganti gawe wong wedok nangis kuwi piye lek hukume lek? Ya nek ngantek meneteskan air mata akan menutup rezekinya. Sakmono kuwi ya. Mula wong wedok ketok ngene iki malati lho. Ketoke ringkih mung dienggo. Ning semono uga piyai putri nggih Mbak Presiden sedaya karo garwane kudu tetep bekti mergo imam keluarga tetaplah laki-laki. Nah, aja nganti wong lanang menggo ndalan, wong lanang tuku wedang ning angkringan 3.000 wis, monggo Mas, ngersake unjukan apa? Ngangge teh anu gula batu napa gula pasir? Monggo sekecake lenggahipun. Kuwi mung 3.000 lah bojone dikayani 5 juta ben sasi kok jikuk karmu ra karmu mangan karmu ra karmu. Lho, nek ngantek kok ngono ki terus menggo karo bakule angkring aja nyalahke wong lanang. Wong wedok introspeksi, bayar 3.000 dimonggo-monggo disayang-sayang bojone jika dhewe karek mangane dadak perintah. Itu kuwi sing tak omongke kuwi fakta lho, Mbak. Fakta menika. Tenan akeh sing terjadian kaya ngono kuwi. Wong wedok sing ora gelem senyum karo wong lanang, wong wedok sing ora ngladeni karo wong lanang. Nek wong lanang tekan ndi terus diladeni nang kono-kono dadi kecantol karo sing ngladeni. Jangan menyalahkan. Jangan menyalahkan. Lho kae lanange ketok, lho lanange. Sinten lho? Ayo kowe kuwi mimin kuwi. Lah nggih mergo 3.000 lho. Monggo Bapak, percaya kunjukan menapa anget menapa teh napa kopi napa susu lho. Dadi pelayanan seorang wanita ki ya penting. Neng omah di blonjo 5 juta ben sasi. Rok ditukokke apa tukokke kok kaya ngono. Pripun, Pak? Wah, wingking gayeng ngemen ha kan menggah nggih. Nggih. Arep nonton pasuryane Mbak Mimin sing kimplah-kimplah. Kimplah-kimplah isine gombal. Karo garwane saka ngisor di uwes ora nekat. Uwes. Iki iso arep tak nggo lebon BCA. Apa? Bang Carukan Awan. Bang Titil. Wah, disinggahke nang kono mambu. Mbok ra kono lek mesake pahlawane to ya. Pahlawan. Oh. Kok dadi gogok-gogok pitu. Ya Allah. Ngapa? Bung Hatta dilebokke kon kene. Iki para Bung Karno kalian Bung Hatta matur sembah nuwun nggih. Sakniki Mimin iso merdeka dhisik tetek ngene iki ya jaman kemerdekaan rekoso lho. Jaman merdeka. Dhisik sih pati murah. Nganti dibayar duit palsu barang. Jan njaluk lho, Pri. Lah kok engko nek meneng duit marake, nek kan tertib duit. Dhisik enek dagelan ngono kuwi mulih ra iso anu ki ra iso nguyuh pirang-pirang dina. Dagelan ngendi? Kono. Kan kono ning kene ora. Piye-piyene ya tetep menang banci tuwa ngarep. Ayo sugih akal ya. Ayo nak. Lek arep ora sugih piye men sak lagu ngono wae Pak Cokro. Wah. Lah nggih to. Kalau sampean joget ning kono di sahur mau aku koyo arep medun arep joget megal-megol. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Tresno kok nggih Pak nek ra tresno sengoro nggih Pak. Jangan kulong desa diparani iki nek rajan kesengsem tenan. Tresnane karo Apri ora karo sampeyan. Nyatane sampean ra dulungi kok. Lho, aku kan nek ngono langsung kula transfer kok modele, Pak. Oh, berarti Pak Cokro ku transfer. Transfer nu aku, gepok sing nggo duit ngono ra kulino aku. Kaget kok nek oke. Iya. Bangsaku. Kemayu tenan Mbak Mimin. Sembah nuwun nggih Pak Cokro, panjang yuswa sehat selalu nggih Pak nggih. Lumintu berkah, akeh sedakoe sanjo akeh. Iku mah tak hitung nek ra kleru 1 juta. Sak juta tak dongake sesuk entuk 10 juta. Amin. Nek 2 juta itu 20 juta. Lah gumantung jangan pilih 10 juta, 20 juta. Lho, kan to. Nek sampean yo salah kok. Sedekah itu. Sedekah ki entuk liru saka sing gawe urip ki siji kanggo janda yang sudah tua. Nggih. Monggo loro kanggo yatim piatu. Sedekah karo banci ki entuk. Lho bener jenengan kalih Maria terlantar kok niki. Kok terus ngakoni terlantar ki. Maria terlantar. Banjur Maria terlantar. Engko Mbak, engko. Diasta engko. Lho, kula niku Sembah nuwun Pak Eno. Caoske. Caping gunung. Iya. Pandel banget lek sembah nuwun.
Aku ora milik barang kang melok kok, Nduk. Aku jatahe dhewe-dhewe kok. Oh ngono. Gusti Loh, Allah. aku meng manut karo tulisan lho. Lah nggih. Tulisan nek sing nyekar Mbak Mi Apri yo tak keke Mbak Apri. Lah iki mriku Nek Mbak leres Mi- mboten klentu panjenengan, mboten Saking klentu. Gancan. Yo nyuwun gugur gunung Mbak Apri. Oh nggih mboten klentu mergo leres sedaya nggih. Alah wandel oleh. Capek gunung gugur gunung, mesak pundi meleh monggo. Nah, Mbak Yulimbuk Cange nyuwun sesideman sing nyekar Mbak Apri. Nggih. Saking Sentolo. Ya, nya. Sembara. Aku wong iki ya kudu adil kok. Penyanyi kok adil panjenengan adil ra Gede lho, Lek. ra apa-apa panjenengan adil lho piyaine. Mula perbendaharaan ning gebangeten. kok kebangetan piye? Atase wong loro mbok yo nek kono loro kene siji legani ngoten legani wong wedok iki mung Kula dilegani. manut tulisan. Mbok ditambahi Apri plus Mimin ngono dientor ya saged dalang kok ora kurang lakon lho. Lah niku jenenge ngapusi, kula wedi karo Gusti Allah nek. Oh ya wis. Wis kene ae Pri, saiki kowe wis rasa ndagel karo aku dadi gawanku tak Pak Seno wis ora apa-apa. Ya dadi wong kok ora segetan naten ngono kuwi. Kon mboten napa-napa wis kowe melu Pak Seno kono. Lah. Bayo bancine nesu. Wong kula niku manut tulisan kok. Dadi aku ya ora salah kok. Para pamundhut ki apa ya ora mudeng nek pintere Apri ki mergo dedek. Wah niki tes wonten tulisane Gus Lah sampeyan. iki on Pak mundur Pri. Menika saking Pak Tujiyo sekeluarga. Nggih. Nyuwun Mbak Mimin dipejahi. Mbak kowe ngrungokke ora? Nyuwun Mbak Mimin dipejahi iki. Alah, isane kok njaluk dipateni. Wis ngene kowe gelem ora? Ora wae, Nduk. Tenan? Ora. Kabeh. Endi? Enak aja. Iya. Sing penting gaweane dilakoni sik, perkara ki bebungah ki rak pinangka bonus tresnane. Iya, pamundhut. Wis nggahke kono sing ora sing jupuk. Soalnya nek jupuk ora kok perkara kasus pelecehan iki ora nek ndudut kleru. Kesusu set sing katut kaos kakike lah. Oh jerone ming rebok. Iki mah dilindungi badan hukum lho. Apa? BH. Samping gunung nggih Mak Cangi. Mangga, ya diaturake. Ya, mangga Mbak. Saben bengi nyawa dimatke. Manut pengendaline ngono lho, Lek. Mundur. Dumateng Ki Seno Nugroho ingkang kinurmatan. Nggih. Menika jenenganipun kula manut kanca-kanca kira pradangga menapa manut jogetipun Mbak Cange. Lho, nggih manut kula. Wong kanca-kanca niku gawan kula. Oh ngaten dados Nek kula. sampeyan ajeng jenggleng dhewe nggih manggawa wiyaga dhewe. Dados kula mengke obah kula nderek panjenengan. Rak ngoten. Lah jenengan ra tau obah kok ya. Aku ya piye. Kemayu wak jejeg cempala modal. Monggo dadi manut kuwi lho Pri. Iya. Kanca-kanca mudeng tok manut Mbak Cange ingkang dipun goyangaken Ki Seno Nugroho. Iya. Nggih. Yen memajang hamongkara janur mune kata eti main keyen lama eti pateni. Hey. Kowe iki ngrungokke ngendikane Pak Seno ora? Sing bodoh banget ki aku apa panjenengan aku kira mudeng gendeng apa ora mudeng piye to? Ya kowe kudu ngerti nek garapane kene iki piye kono piye ngono. Iki mbok menawa kedua iki mah aku rung trep ya. Mbok menawa sing ketiga aku penak. Nah, kowe kurang mat ngawaske. Pak Seno monggo. Chemistry-pun lho, chemistry-pun kersane dapat menika kula kan penyan dados nyun sewu penyan ketil-ketil ngoten kersanipun kula niki
iso napa ngematke Mbak Cangik. Oh nggih. Nggih ngangge kedil-kedil ngoten lho dan bahasa isyarat. Kedil-kedil. Kena cilik ale. Kena cilik. Omonganmu lho, Pri. Lah, kowe nek ketil lak ya cilik to. Le ayu mung rupamu atimu bosok. Lah kok muring-muring. Nek kebangetan aku ya ora banget ngono aku ketemu kembung kasar kira tekan atiku. Naliru iki ra iso nek ngomong kasar. Lah, sukimine metu cah. Saking kebangetan kok kowe iki ketil-ketil. Lah nek ra ngerti ki rak ya lumrahe takon. Enggak boleh jorok lho. Lah ora, ketil ki cilik to. Kecilek. Nek gede. Lele. Monggo Pak Seno ingkang menika kedah jumbo kula kan panjenengan nggih. Ben gathuk ngono rasane. Nggih, apa meneh gathuk kira penak nggih. Oh, kuwi aja omongan kuwi. Antanipun Pak Seno kalian Mbak Wimin menika lho nyawinji ngoten lho panjenengan kok ya. Aku jek urung mudeng apa-apa senengane do dijarak. Wah, urung mudeng apa-apa. Umure 42 kok urung mudeng apa-apa. Lho mudeng apa-apa kok ngerti barang nek gathuk penak iki apa ya. Urung mesti ya nek gathuk penak Lah ki. sik kira penak apa? Lah nek wong disuntik kae apa penak? Disuntik bokonge nganggo jarum ngono kae. Ya saking. Lho. Tuwae mental. Aku apa wedok tenan ya bentahun ya meteng ya Bri. Tenan Bayu rujak umur 3 sasi jek nyusoni ngono paling wis meteng meneh aku. Lah metune becak. Saking mentele kok ya. Lah nggih ning ora apa-apa anugrah. Iya. Monggo Kak Seno. Aja lungguh mesake tole no kowe iki. Jane iki teh menyiksa aku tenan. Kula masuk angin ya, Mas. Aku nek mergo nderek Pak Seno ora mangkat aku main. Nangis. Nek sing tak boti, sing tak kukuwi kaya ngono. Aku masuk angin lho, Mas. Jambul majek krian. Sing tak boti kok ngono. Dadi ora jumbuh karo kekarepanku ngono lho, Mas. Aku ku nyun sewu Pak Seno saiki padha penak. Kowe meneng? Lah ngapa aku meneng ae kok. Kowe wis menang eno, menang ayu, menang suaramu apik, kowe arep malak-malakan kowe. Ora wis kono karepmu arep piye? Pak Seno. Ampun. Jane kurang kula niku napa? Lencir ya entuk, kulit ya nemu giring. Pasoryan ya madolke. Kula niku jane kepencut karo sampeyan. Kok ya ora ngomong ket wau lho nek kepencut. Ning ana siji sing marai kula terus don. Babakan menapa? Babakan Sampeyan niku nek menapa? prai seminggu wis jenggote tukul. Jenenge menungso menika mboten wonten kang sampurna. Umpamane mripate blalak-blalak, gulune ngulan-ulan, ndelalah irunge pesek. Wonge ayu bekti karo kakung ning rodok galak. Ah kula niku nganti omong karo kanca kula kok. Nggih. Mimin kok ana jenggote ya. Terus kanca kula niku ora apa-apa jan wedok iki ana jenggote wedhus. Oh berarti nek blantik wedhus ki ya metu jenggote kaya Kula menika jalma menungso kados para-para pesindan menika. Oh. Kok wedhus lho kula dadi wedhus. Gibas. Ayo, der. Wis kono Pak ora junglang-junglangan Pak lho dedek. Dedek lukang to. Apa? Tambani. Iya aku. Sakit. Tambani. Nggih. Digip apa? Oh, dikim. Ayo no bacet nono. Pacetan sarwi Penak ya, Lek? Ya biasa, apa anu biasa. Kok kowe mau ora iso pas ngono lho. Pas kowe kok penak banget yo. Kandhani kok ngono kuwi garek prejengane kok. Iya.
Penak nek kowe. Ora apa-apa nek muga engko sing kedua ya penak. Panas udan. Parian ke Pak Cokro. Iya. Siapa sih? Kowe sik no. Nang Purworejo. Purworejo. Tuku es. Pri ya kowe iki mbok ya ngono cengkok ya cengkok nek kalimate mbok suwekkan. Iya, ya wis sik enek ngono kok. Durung artine kok Nggih. ya. Arep ming tuku es we. Coba. Mugi Pak Cokro tambah sukses. Ya, apik. Amin. Sampean Mbak Mimi. Nggih. Menyang Solo. Heeh. Ora usah dikomentari. Iya, ya lah. Menyang Solo. Nyunggi areng. Pak Cokro Mimin pengen meteng. Lho jenenge bakolan ora ya ilmune. Lah kok terus sambate karo Pak Cokro? Lah karo sapa karo Pak Seno apa ya kono gelem ket mau sia-sia karo aku. Mbok menawa nek kilap. Oh iya, saiki rene. Apa? Menyang Solo. Menyang Solo. Lanjut Purwodadi. Lanjut Purwodadi. Bapak Seno. Mimin pengen gerbini. Halus lho bahasa pedalangan. Dirungokke jawabane Pak Seno. Kae ngomahku ana kirek lanang nganggur. Kula menika sambatipun kalian panjenengan mboten kalian jeli ingkang wonten griya menika mboten. Aku Pak Seno lah nek kula ki neng boyo lali. Lah pamane ngoten lah guru gerah jeli nyebutin iki Pak Seno. Iya, Menyang iya. Solo lanjut Purwodadi. Ya ora apa-apa to lek nggo keri-keri. Keri-keri karo kewan kok aku iki. Kok pandamu kok keri-keri. Wis rasa pari-parian. Kok mutungan lho senengane. Wis ayo bacot keno ndak kelangan ngeng. Panas sedan aling-aling. Capek gunung. Misowa capek gunung. Ayo gentenan. Dereng Mas. Kok zaman berjuang loh. Nadian. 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 Ya sinden umur 75 kae wis gek ngantukan. Nadian. Le. Ketok kok nggon kewan tok to mriki mau. Wis jeli sing nang omah. Kirek to terus kok le. Lah sampean jare blantik wedhus. Suara wedhus meneng ngomong Ha iya, nek ngruri nek arep mlebu omah teko ngono mesti rombongane iki ngene le. Iya. Le kimen. Pun mboten saknipun kula delegasikan kalih punak-punakan. Terus mindanipun jadwal kula kan schedule kula padet luar kota terus. Kan pun kula mung pun artis nasional. Jan cocok ya Mbak. Saiki mimin artigo ning Kolombia. Niki malah kula wingi bar dibel kok teng Banjarnegara sampean. Banjarnegara. Nggih, Mbak Mimin selo mboten sekedap kula tak delok schedule. Selo ajeng diduetke kalih Chris John. Iya. Kok ke Banjarnegara? Ah, Chris John petinju dihok. Oh, Kristen tinju kae. Iya, wis ora apa-apa. Entekno kok ndak badak loro-loro. Ya wis ora sampean suarane sae kok. Nadia. Wedok ah, wedok. Nadia. Oh. Yo, ayo ora aku mesti nek nesu aku. Nah. Nadian semono. Nadia. Nah. Nah, yo. Nadia. Wah, kene yo. Watur sarata. Iya. Lahana. Wah. Sampeyan aku nek nyuwara apik nek luwih apik nek rasa nyuwara. Suara sae niku Nyun sewu ngoten Pak Jen wong petingane dhewe-dhewe. nangis meneh. Kok moto yuyunan to. Pun pirsa nek suaraku elek.
Terus piye? Rupa kula ya ning tekon kula tekon kula becik. Timbangane rupane apik. Aku atimu resik peceren. Ke aku ki ngapa? Lah kok mau dialembono kaya ngono bungae mbok kowe mbela Mbak Yuni. Lah aku arep mbela piye wong kenyataane ya kaya ngono arep piye? Gak aku pri. Ayo dintekke. Minumane banyu dane. Mangga Mbak Apri yuk. Nyapa? Sing ngrebapi wingi ra ketunggon bojone ketok kaya piye bareng saiki ketunggon wedi. Ciri banget lho. Wingi ngekepi kowe kok. Semangat, Bang. Ya, ojo wedi karo wong wedok, waton kowe beneri harus tegas. Siap Pak D. Pak D. Semangat ya, Mas. Luar biasa. Jos karepane kanca-kanca waton. Sampeyan ki ya termasuk luar biasa lho. Mburan duwe kesel babar blas. Lagi mudhun saka pesawat terus bablas mrene ya isih glenggeng-glenggeng suarane jan. Ngladen bojo barang sik mau. Weh, Bojone sapa? Bojone wong-wong kuwi tak anu. Ora kena ngono kuwi. Ora kena. ya ngawur njukan bojone wong-wong. Padake do arep bae. Kaya kesangatan yo arep menungso ya tuke menungso kaya menika ya kleru. Ayo beda ya sampeyan menungso salah gedaden kok. Ya kula ya golek wong lanang-lanang sing nasar-nasar niku nek wong nasak wong bener mesti ya bekti apa jenenge mung hanya dengan satu pasangan. Setia karo garwane. Dadi wong lanang kudu wong lanang sing setia. Setia. Sampeyan Kyai Putri kudune iso mejang pinanganten ngono lho. Nek dadi wong lanang kudu dadi Priya. Priya ki piye? Pribadi kang setia. Weh. Aja dadi jaler. Apa kuwi? Kulino ngujo barang saler. Nek garwa mau apa garwa? Garwa menika sigarane nyawa. Dadi Jare Kyai Sepuh biyen ana sing siji sigar siji dawa kok. Siji sigar siji to. Apa apa to kuwi aku ngerti jenenge ning ra ngerti nggone kuwi. Nggih. Jeng maksudnya wong omah-omah ki nek wis resmi to nduk kudune sangu pacul. Pacul ki apa? Pacul ki perkara papat sing aja nganti ucul. Apa wae kuwi? Siji bekti marang Gusti Kang Akarya Jagat. Wis diberikan kemudahan aja lali karo Kang Nyipta Jagat, Kang maringi rejeki, paring pasangan karo panjenengan lan sak piturute. Nomor loro bekti karo wong tuwa. Maratuwa ya uga. Wong maratuwa ya uga. Maratuwa iku ora dadi maratuwa ning wong tuane dhewe Yohan. Sing nomor telu bekti marang guru. Guru ki iso Pak RT dianggap guru, para pinisepuh dianggap guru, guru ing pamulangan lan guru agama lan sak piturute sing ngarahke kebecikan sing pantes tinulat sinudarsana. Terus sing kaping 4 Lek, bekti marang garwa. Senajan mbak-mbak presiden upamane kayane ngungkuli wong lanang, imam keluarga tetaplah laki-laki kudu tunduk karo garwane. Surga anak di bawah telapak kaki ibu, ning surga istri di bawah telapak suami. Dadi arep lunga we paribasan ana tamu kakung kula nuwun nyun sewu mbukake titik. Wonten dawuh anu Kang Mas mboten wonten niku aja malah bojoku rene to. Mlebu bojoku wong ra ono, mlebu kleru lho. Dadi ditanggapi tapi sewajarnya. Dadi upama jagongan ngono ya ning jaba aja ning jaba aja ning jero nglenik wong loro aja. Kleru gedhe. Nek ngantek wong lanang cemburu, kuwi aja nyalahke wong lanang. Mergo wong wedok iki sensitif banget krungu suarane wong lanang iso buyahi maneh lho. Gur lagi krungu suara burung disenggol burung liya-liyane. Burung ngerti salah bawane. Lah aku sing wedok ngentekke Tegal Sawah Pekarangan ya kuwi. Gur mergo sak monggo pinarak Mas. Dijak mie ayam gelem. Mie ayam mung 3.000 mung gawe 5.000. Liya-liyane kuwi. Lho. Liyane iki apa ta, Lek? Ya ngerti dhewe to. Aku ora ngerti kok. Tak critani sesune gedhe nduk. Ayo ning apik lho, Mbak. Mbak Mimin ngendika ku ya ana benere. Dadi ora ming sembrono ning pancen yo eneng benere tenan. Nggih, srawung yo baku.
Mula kudu teguh tenan imane. Imanipun. Nek dhisik bar nyambut gawe langsung dolan ketemu kancane, saiki wis di tanggung jawab moral ngopeni garwa lan sak piturutipun mula tetep utama prioritasipun. Dadi wong wedok ya aja males-malesan sok anake ndak turun. Nah anake pinter insyaallah, mbokne pinter insyaallah putrane ya pinter. Mbak Orisa dadi nek sinden semangat ya, Nok. Nah, tetep laden bojo. Hamil bukan alasan untuk tidak melayani suami. Nek meteng tuwa kae malah ra apa-apa saya ditukai. Apane? Kowe mudeng ilmu apa ora? Piye? Nek hamil muda itu sampai 3 bulan awal aja stop rahime, carane jahanine men kuat ning rahim ibu. Ning nek mongso-mongso tuwa nemu enggak malah ditlateni. Iya. Pengen kan dia anak secara alami ora dadak sesar lan sak piturute? Iya, aku ya pengen. Ning arep piye aku? Lho, ning ya kuwi pelajaran lho. Pelajaran. Karo perawat kae wis sok kon nganu kok mesti diweling kok nek umur 8 sasi. 8 sasi ku wis senam hamil sik barang, Mbak. Iya, senam hamil. Cepit tahan. Ngono kuwi ana, dadi aku melu senam ngono kuwi kok mah senep ya, Lek. Kula mbiyen malah diomong karo perawate. Pripun? Pas ngrisaki bojo kula umur 8 sasi ayo bapake ora keset. Kula radong jaman kono waduh sedina ping 3. Karepe radong karepe piye ora yo. Ning yo ana ciri eleke yo ana. Nek kerepen kesregepen bapakne niku bayune mesti kene iki buta. Nggih niku nek betul. Reget ngono lho, Nduk, bayi iki reget. Soale ditotok-totok. Kok buta. Lah gur gapru andas rondas. Pringulatke ori jaket mau angger kowe nesu ngono kok ori jaket langsung ngelus-elus weteng ngono. Ya aja nganti kok ya wis tak weling iki mau arep munggah mayange sa bintang tamune Mbak Mimin Ruapri wetenge dilus-lus diseru-seri awu aku. Awu. Paling bocah kuwi ngono iso dititeni kok lanang apa wedok iso dititeni. Nek niki wedok. Kok iso? Titikane ganti. Kan bunder nggon anu Pak wetenge iki bunder. Nek lonjong lanang. Tur kene pas kan ketok cantik. Nek anak lanang itu gak dandan. Iki cantik lho Risa iki. Nek kaya nek piyai sepuh mbiyen ana sing ditandani nggo tampah kae piye? Oh, nika sing nek nika pengen di anak wedok, ngoten niku ngrundungke tampah. Tampahe mlumah anake wedok. Oh, ngrundungke tampahe mengkurep anake lanang. Nek dalah tampahe ketangsang ora mlumah kemengker. Ngrundungke tampah cementel pager. Lah dadine kaya ngeten. Ya termasuk kowe barang teh aku. Ora. Aku tuwa kae asli kok aku. Oh, asli apa? Asli banji. Wong sepenting hati-hati yang dicoba kesehatane. Tetep kudu aktif energik men putrane ya sehat, ibuke sehat, putrane sehat. Iya. Laden bojo aja lali. Seminggu ping 4. Piye ta Lek kok seminggu ping 4 lho. Gawe iki dalan kok ya. Ayo Tin. Kuwi raja kok ora ya Mbak Tatin. Lek Sukimin saya wengi saya horor. Rumah saku iki nek omong kaya wedok-wedok tenan kae. Tak benake bokongmu ming selisih bokongmu. Nek iki kan jenengan niku mengsle kuwi. Benakno gake. Iki apa to jane isine? Dami. Damen ta. Dhisik iki le ngapa jenenge le naleni ora kenceng kuwi iki dhisik. Munene plok-plok ngono. Gunamu suarane kok Aja. Enggak boleh pegang. Gunakan. Kok kaya meme kasur ngono. Gunamu tak kene. Alah. Kowe kendarani asli ya menang. Gak aku lek Sukimin ngono kuwi Rasa sok cantik. Sok cantik, sok anggun, sok elegan. Nek kene plok-plok nek kene. Loh, menine dok-dok. iki tandane sing ora. Coba ngritatin judulnya. Ayo. Mbak, sekarang itu eranya keterbukaan, transparansi, ojo ngantek engko dadak presiden bahwa itu suatu kebohongan. Lah aku enggak bohong loh. Aku ngakone aku lanang, aku Sukimin iki prabote palsu. Lah kowe ngaku apa ora? Ha iki rasa dicoba ngono wis Ya wis dibuktekke. Apa golek nggon? Anu, Ya, anggere muni temu sindan wedok kok lanange ketok ya. Aja ya, Lek.
Maneman mike mendat nunggu. Ayo ngaturke napa? Kula. Oh nggih. Angin bawa mboten? Nganggo. Manggu no Tati no Rabowo ngisi di sini. Mbak Tati kok dengaran kalau Pak Seno kok halus ya. Halus semen. Halus. Urung, mengurung. Kok diliter atas metu. Mau bengi nesu ya kali kula. Oh, dadi atose iki keri. Ya so atas. Kula nek durung dikapak-kapake ya ora atos. Iya. Nek kono wis mulai atos aku atos. Mambengi nesu kali kula niku. Tak parapi nangka blonyo. Ah, Titik takut. Apa? Lah tos sih lek. Iya. Aku ora ngomong ah. Wiwitane anderek sang peke Priya bagus kang olah budaya Pak Seno. Dalam. Kula nyun idi palah panjenengan wong dasare sesuk-esuk kula ya ora main esuk. Nggih. Main kula siang kula mboten matuk mawon kowe mulya dhewe ya, Nduk. Lah kan neng ndi? Aku wis dicim Karang Taruna kene. Sapa? Mas Kuncung. Kargo apa? Ya ora ngerti jenenge wong priya diwasa ngerti wong wedok kaya ngene rak ya hawane ya ngerti dhewe kon dadak tekon. Terus arep ngopo ngono lho. Ya tekon Mas Kuncung aku ora ger pasrah. aku ket mau ket sampean munggah panggunge awane arep gumoh wae. Alah. sowan menyang kuda kene iso Ya iso aku mau ubuk kok. mau suara wedok lho Wis ngene wae cukup kuwi mampune ya kuwi. oh berarti iso mergo dikempit ngono ki Ya nak lanjut nak. sowan menyang kutha Bendara terus Bendera terus kayung-yung duet karo Mbak Apri coba suarane. Iya. Oke, suarane apik sik sapa ayo. Selendang kuning. Ming muni sak selendang kuning ngono. kalah kemayune ra iso Ayo kowe iki ku soalé kurang kemayu kok. Soale Kejaling cinden kuwi nek setiap kata kuwi kudu digawe kemayu. Masale selendang kuning ya ora ming selendang kuning. Selendang kuning. kon ilate metu ngono ki Ayo karo brangkang ra kok kire. omni selendang dadak metu-metu ilate Maksudnya ono penekanan-penekanan lho, Mbak. Kemayu. contohna lek piye lek selendang kuning. Selendang kuning. Mbak kaya wong malah wong kebelet Selendang kuning. Aku nganggo merak ati. selendang kuning kang saking bukir. Ayo kowe cek. Suara kurang bermana. Digawe merak ati ya ora emus kaya banel 300 ngono. Padahal 300. apa Banel 300. Dadi nganggo ekspresi no lho Mbak aja gurwaton glinding ae. Kon senyum ra iso. Iso wae. Senyum sik ngono lho. Upama ora kesem karo pasuryane paling ora kesem karo suarane. Upama ora kesem karo suarane mbok menawa lagak lagune piye lho. Wong iki duwe pentingan dhewe-dhewe. lah Ayo. kok pentingane apa Lah ki mah kudu kenese ditambahi. oke Wah. lah piye ta jare kon kemayu Kayane meng wong Sentolo ya.
Oke. Lah piye to? Jare kon kemayu sae kemayu. Ambo yo dimuni onje Jawa kok. Oke. Anggih. Ah, luwih merak. Onjeh piye monjo lenjah ngono. Ayo Aja lali Jawani. Ayo no. Suara kurang bermakna. Apik-apik lho mbok sombek meneh. Kenes. Suara ngono. Lah aku ora iso ya. Tetep ra iso nek ratin ra iso. Raine iki rai galak kok dadi. Lah unek-unek mah iso aku. Raine iki rai gane nglecak ndase bojone ya ngono kuwi. Ora suara kurang bermakna ngono. aku sing iso berarti sing lanang-lanang ngono kuwi lho. Kok lanang? Maka ya lanang ya iso. Ya iso ngaku ki anu berbagai peran iso tak lakokke kok. Ora ketake kaya arep melu iki deh. Hah? Ketake arep melu Sinden kok nganggo deh bareng. Ayo kuwi. Tang desa. Ngapa Tang desa gembongan iki kok dadah-dadah. Ya kan nang basa Indonesia ya ono dehe bareng. Kemayune lho. Oke deh. Kan ya nganggo anu deh. Ayo Mbak Tatin. Pasti bisa, semangat. Aku ora iso. Iso. Jangan bilang tidak bisa. Coba. Lambene nganggo macam suara malah kaya anu bekicot. Aduh. Ya ini malah mulang sarak. Apa sih? Lah piye? Bekicot. Bekicot pira ya? Kewano. Heeh, sing ngono kae lho. Nggo tombo sikil gatelen barang mungkin. Ragur sikil. Mbak Mimin bae kuwi. Ayo Mbak Apri. Kurang. Kita kono ki heboh dhewe krungu bekicot. Oke. Kulino mangan kicot kok. Sate kicot. Suara kurang pramana. Kok waski lho pasuryane Mbak Apri tok. Ning wasesa ngumro. Mula nadyan piyai kakung nyandang wedok ning nek krungu suarane akeh sing do wah jan upama wedok tenan. Nah, mungkin aku biyen munggah pertama panggung kowe meh kegut ya. Wih lah kok sinden ayune kaya ngene iki saka ngendi bareng kala menjenge tak matke. Wo. Pelantrangan. Pelantangan umpama gelem ya mesti gelem ta? Sama Jenengan? Edan po? Lah ayu tenan lho, aku kalah ayu lho. Edan pa? Ya mesti iya. Nyepelekke kowe aku ora trimo nek babakan iki. Lah ngapa? Pak Sino kok gelem? Rogah Pak Sino iki. Lah, Doko. lagi ayu banget lho Mbak Apri iki karo aku ayu Mbak Apri. Kemayu ayo wis kudu ngono sinden kudu kemayu ben iso menarik perhatian penonton kudu. Ayo Mbak Tatin. Angung. Lek kimin nisan. Angung romarang bendera. Angung marang bendera. Lho apa dikawat sik Tin men ketok kemayu ora untune sapa jenenge untune Apri wis kawatan kuwi nek matamu dikawati piye Enggak nggih wajah to kok nggih. Aku arep muni lho, aku arep bales lho. Emak Piye? tak ajar kowe Kah? Ampun dikawat ngomesake. Apa? Dikrangkeng mah. Kerangnya kayak jelly. Tiah sun lestio pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
becik, sing penting senyum. Sing penting dengan senyum. Senyum itu ibadah. Aja besengut. Luwe becik. Patehana. Rupane Ngono ku ya. Luwe becik. Patehana. Engko rak bojomu nang omah. Wah, bojoku pekok ku ya. Aduh ya. Iya. Ya untune kudu ketok. Iya, iya. Rada mbok sithik. Iya. Lah, untune Apa lho? ketok. Tapi jare kan Kayak Pak Seno mau lho. kan ngene. Luwe becik. Dengan senyum. Iya, iya. Tapi jangan. Kayak iki mau jane guyu sikit mau ning keri nang meteng iki keri ta. Kaya wong glegen ka lho. Luwe becik patenan Mbak Apri monggo men dicontoh Mbak Tatin kuwi aku lagi duwe misi menghilangkan cemberute Tatin. Iya. Lah, kula iki wis guyang-guyu lho. Jane iki ming Dora weruh. Karaktere sing garang kuwi lho Mbak sing rada disuda. Lah piye aku ora garang lho. Lah terus Garangan. Garangan nyapu. Senyum yang proporsional di tempat yang tepat. Ono senyum sing guyang-guyu ning tempat yang tidak tepat ya ora prayoga. Mbak Tatin itu cantik. Suaranya yo becik, tapi di bahasa kamera ketoke kok wong judes, wong galak. Padahal tidak aslinya. Lah, sing dikersake Pak Seno ki men karaktermu, men kowe dirani ora wong galak ki mesem, lembut. Suarane diperhalus, powernya sudah dapat ning rodok dilembut sithik. Ngoten ta Pak Seno? Lah semono lembut ki ayakane sepiro? Aku kan dadi piye? Lho sakarmu, dadi sakarmu Ya aja. wis ngene iki wae, apa anane? Ya wis apa anane, ya wis sakarmu le. Harkarmu lan luwe becik patenono timbang kepisahan. Wong kok didandani ra gelem lho. Ya Kandhani kok angel. ya aku gelem ning nek ya gilok-gilok nek guyu iki. Sakarmu wis sakarmu nembang sakarmu karo mendono matane luwe becik patenono timbang kepisahan. Len ngono ki nek ngematke jenengan aku iso ngono ki. Ayo Kandhane angel. ya kayak Mbak Apri mau. Liwat kincange alismu kuasa Anglanda rasane hatiku senadyan was liset yoswaku aku isih mampu ngladeni selangku Sinten saiki? Sakarmu. Sakarepku piye? Ya sakarep mlene wara. Ya. Kula napa Mbak Apri? Mbak Tatin, Mbak Tatin, engko ndak iya. gelo. Mbak Tatin monggo.
Mbak Tatin. Heeh. Kok ora nongko? Ndak nesu. Mbak Tatin ndak mendono. Iya. Sampeyan ki dadiokke nangka. Urip menyang kutha gedhe. Arep coplok lho, Pak. Apane? Matane. Ben ra apa-apa. Tak terima-terimake. Napa nih? Sinden kleru Lah, apa? iki saurane Pak Sino kira ya berarti Apa? ketua rombongan sing ngesuwi ning kene. Ketua rombongan Sutradarane noleh Pak ngono. Kaliran ya netranipun menika mboten sae menawi Oh, ngaten. netranipun mboten sae Pak Seno menawi ajeng mecotot ngenten niku. Kok mecotote kok. Malah nguneke mecotot kuwi. Aku ki santai kok Mbak Mimin wis bebas karo aku ki rasa. Nganggo apa dunake matane ya wis kono, dunake ndase ya wis kono. Lah apa? Sing alus ngono lho. Sing alus apa? Jenengan ki nek Netro. sing alus. Netro. Netro to paningalipun. Netranipun mboten prayogi menawi ngaten menika. Menapa gantes netro ali-ali kula ngoten. Napa gantos netra wudun? Malah moto mudun. Ning bener nek mudun ki nek dicotot mesti metu matane. Iya. Yo. Urip ana kutha gedhe. Yo. Urip ana kutha gedhe. Pas yo. Masuk. Dan Mbak Tatin. Iya. Ya, wis ki mau sesideman diaturake Mbak Tatin Mbak Tatin. Lestari Handoko. Handayani Handoko ki banteng. Ya wis diaturake nggih. Matur sembah nuwun. Lah iki pamundutan mingkari saknyuk no apa? Menapa menika? Liwong. Oh, Pamundane liwong. Pak Cokro. Ya. Sinten menika ingkang kapiji? Oh, sebaiknya ya beberapa orang Anjir. biar Guyak. biar bagus deh. Iya. Begitu cocok? Oke. Ayo Agnes, Agnes. Ya, Agnes. Ya, sing meteng rasa. Ojo kowe kedabikan kok malah payah engko. Wis kowe tengok wae wis. Tenang wae no. Ya. Agnes goleke sing padha cendhike. Kita tampilkan Nona SpongeBob. Ben tak hukum mau bengi ra mangkat wae. Blub. Yo iringane wis. Oh, stop. Iki nek ditabuhi saya edan kok malah. Iya. Agnes karo Mbak Mimin. Sampun wilujeng dalu. Nggih, Kalau kok boten tindak nembe gerah menapa sayah menapa wonten pambengan sanes. wau dalu ra mangkat niku kurang Lan ajar. sih mboten tindak. Ngopo ra mangkat kowe? Loro pikir. Lho, sing digagas napa? Napa nek babakan pakarya
pancen pun bendina pakarya kalian Pak Seno babakan duit akeh sithik ya ana rezekine. Ajeng mikir napa melih penyanus nek sing nom-nom gagas kae-kae pun sepo apa gagas kae-kae ya pun mboten to penyanus. Men niki santai ora krungu swarane nika sing atos bengi ngatos. Lah lorati. Mboten ki pun karakter. Berarti kowe lorati to melaku kuwi. Heeh. Arep muni kok dadak dipikir lorati tenan. Lorati tenan. Ya sok loro ini kok. Nah. Niki ya sok tak tambani dhewe. Ya wis ora apa-apa ora. Ya, tambahi sapa meneh? Pinten Tambahi sapa meneh sing urung. Ha iki wis nganu wae. Iki ya bar nglairke. Sesare urung mari. Engko golek liwong tetel malah kilo. Jadi krek. Waduh. Rake mboten pas putrane wis urung sasi kok ya terus tetel. Sing jeneng Sesar niku sakniki mboten didondomi ming dilim. Kok dilim? Napa? Oh, sampean malah ora ngerti to. Lah anakku sing kari dhewe niku Sesar, dadi kula ngematke bojo kula dilim. Ngono kula muni lho, kok cuma dilim, Dok? Iya, sekarang udah ini. Mbok ngagem kanji mawon. Gini nggonku mbiyen ra dilem. Nggonku. Aku nganu kok dilim apa-apa ora gathok kok. Dilas karbit. Edan. Ya, piyai papat wae, piyai papat. Iya. Pinten? Piyai papat. Ayo kuwi piyai papat niku sampean. Oh, mboten tambah malih. Aku ya katut menungso lho, Pri kok sinten niki papate katut karo aku. Ah, piyai papat. Iya. Ya bani sik, Lek. Kowe ae. Adik-adik, ayo baris yang rapi. Ya. Nggih Pak Apri. Iki bayi tua, iki bayi tua. Ya, mangga diwiti, yuk. Ra iso. Lah Pak motrok kabeh. Piye kok ora nirokke jogete Apri iki piye? Ora iso. Oh, onderdile digantekke sesone. Wis koklok. Kula tak manut Apane sing koklok? Onderdilmu kuwi wis ora iso megang-megang. Iya. Iya. Nek ndelokke Prastiwi weruh cendol joget ya kuwi. Iso rono rene kek cendi banget meng gili. Angger disendok lunga. Angger disendok lunga ayo ngono. Semangat Ibu Pras. Seniore adik-adik semangat ya mawon. Nggih, kula tetep sabar kok dinyek. Lah kudu sabar. Wong sabar ki ora ana watese. Nah, Nek tenan sabar ki ana watese kleru. Sabar ki ana ora ana watese. Ya ana wae wong Kulon Progo ana watese kok. Lah Kulon Progo senes sabar nggih Bu, semangat Bu. Mboten Upama cendol ngono Bu Prastiwi kok cendol weton Purworejo kae lho. Lah, apa? Sing ireng kae jenenge cendol. Iya melu nyek sing sithik banci kuwi. Oh, kandhane lho wong kula tarpa tuwek nika kula kejeni karo pi sepuh. Wani ngece Yupras mesti langsung ditenggel sak kayane. Tas ini teh tah Bu. Napa? Tas ini teh Mboten gedok len munggah. Wong sinden aleman kok ya. Mbok tak kon tuku mobil sing cendhek-cendhek kuwi akeh Starlet ya akeh ya murah. Sedan-sedan Kok tuku tabane radial gede banget kae. Bareng nyinden nggawa Honda. Aneh ora. Ndekno sing nyopir nggawa kacamata riben ra dicopot. Bengi-bengi kacamata riben sakanu nabrak kursi. Iki men piro 117. Wis picak kuwi ora men. Men 117. Men 3 Oh, men 175 lemune. Ya wis ben ngarang aneh-aneh kok ya, Mak. Ya mangga dilajengke. Yan gayeng tenan.
Apa? Halo kae, ngene Mimin arep pindah cengel kae. Lara kegencet. Suara kanggo lho Mbak, dadi bangkai malahan. Oh Suara atas lah. kanggo. Suara kanggo. Aku cara dadi lek Sukimin tak bales ganti. Ora kanggo ki piye, Mbak? Dangu mboten diagem. Oh. Jenenge bojo kula ten Papua kok ya. Ngapa? Adol koteka. Mbak kan ngangge nikah. Kurang ajar to kowe. Kaya ngono ora gelem diatosi wong kowe kurang Ya ajar. gentenan kowe nek nyuwara ya atos kok. Wis padha atos. Aku nek ora diatosi ora manut kok mangkelake ora. Wong ki nek kulino ngatosi wong, ya kudu gelem. Datosi. Oh. Arep kowe juragan nek wonge kaya ngono bakal rawani. Aku empuk ya tak takokke. Kok empuk ngono. Empuk ya slentik ngopo. Ora. Kosek. Wong rembugan kok tekan diselentik barang iki piye kuwi? Ame ngempuk Mbak nyanyi ku gumathok. Nyanyi Piai Sepo lho, tembung sak tembung yo ya. Wong iki mau rembugan ngendikane Pak Seno ki atos ngoten lho. Nek empuk diselentik, ih apa iki? Inakal. Sepuh wae kadang sok butuh lho, Mbak. Lah nggih sok Kowe butuh. iki butuh apa? Curhat. Butuh curhat. Oh senengane ana. Wong ajar kok wis ban. Malah muni butuh dibunuh. Alah kaya wong sedela lho senengane. Cilik ngopo. Ben arep tak ujo ben. Ya Allah. Beneng kowe. Sing sabar ya, Nduk. Aku ora ngerti ya. Sabar ya Nduk Agnes. Ora usah melu-melu ya, Nak. Es ben mbok mungen ngene Wis dhewe. ora sampe melu nek sing ngolo men disandang sing tuwa. Sing mlebu neraka men aku ro kae. Lho kok ngejak aku ngopo? Aku ya elek kok. Aku wegah. Aku mau campur kowe kok. Wegah kok campur kowe men elek terus e. Neraka kok enten-tenan ya ayo. Karepe Neraka ajak-ajak. karepe kowe nang swarga. Lho lah iya no. Ya tak tarik. Nganumu pas. Edan tenan rawi. Iya. Lah aku ki celok menghibur piyai akeh iki ibadah. Oh. Badah apa? Sinden kok mangkal ya Jan. Era barok Jan. Kok sindal-sindal kok serate. Nek kowe lek wangsulan muni, aku ya menghibur wong akeh. Are ra tak jak menghibur sapa kowe? Ayo. Oh ya. Aiso. Kowe sesuk ki mandi ngene iki nek sirahmu tingil-tingil lamit ya pras tak penyak sirahmu tek aku nang sus bablas nek. Ora apa-apa, tak tarik ngono. Kok jur arep menang-menangan ora. Mah pokoke dhewe-dhewe lho, mah. Mah padha dene. Pokoke dhewe-dhewe lho gak aku. Mah bareng pokoke. Lho. Mah dhewe-dhewe wae kok bareng. Kudu Lah kowe bareng. bareng ya ora krasa kok. Apa meneh to iki? Ben tak Iki kok- sisanke mutiar mbok nek. Kita ke pembicaraan dewasa ngono to pria kok ramu. Wis banci-banci ora melu-melu. Kok namu ra iso dienggo. Ya ora. Heeh to? Ate aku kenamu anget. Kula ki ngewangi jenengan kok Oh, kenamu ngewangi anget. kula. Ora kena dienggo piye to? Buktekne Lek. Buktekke. Ayo apa piye? Coba. Mbok. Ya dinteke mangga nuruti Prastiwi ora rampung-rampung. Iya. Ya. Kat. Sapa iki mau? Aku. Wah, piye? Kok kowe cacing dadi. Anu, mbok murah melu. Kowe nek tau ngerti to, Mbak? Iki biyen tau tak boncengke ora gitu. Iya. Sikile meng gandul-gandul kae. Ngono iki aku medun tuku apa ngono kuwi. Grup ya. Sak wonge. Aku yo aduh lali sorry you. Sorry matamu kuwi.
zaman berjuang riyen nggih Bu, jenengan penyanyi seksi to perjuanganipun Pak Seno kados menapa rak panjenengan melu Kula nyekseni. melu apa Dadi melu prihatin to, nek saiki disio-sio rak ya mengko cara mene ora bener. Kula ajar mayang niku sik nindeni niki. Lho. Nganti ditolak sik nanggap niku marahin niki. Dadi tolak berkemboten mergo wayangane mergo niki. Mbok sindene ampun nika Pak Seno. Ontene nika nika. Nika wis kula tinggal kowe ngetutke terus ya. Ketriyen bayar kula sih selawe. Selawe zaman semonten. Sepriki ya selawe ra mundhak. Saking cedhile niku. Kaya kowe kaya manut melu terus gitu. Ayo pangane ider. Alah ya malah. Ira ngeri to no wiyang sindanku ngeri-ngeri to. Medeni ora ana sing iso ngimbangi le bosok cangkeme. Kok ngungkuli banci ya Lah ya gagas lho. Aku insaf kok malah kono ndodro. Nek aku tak teruske Mbak golek det e. Rak sewu dalan penjanu kok ya wis ndungkap yuswa ki sing ngoten-ngoten ku ditinggalke. Kula ider niku dodol gedang goreng. Nah, Lah rak wong digelang. urung do ngerti kok ya. Kalih apem. Ning anggere niku ra mbiyen anu cedhak omahe kalih kula, anggere bar idul tak takoni, "Gedang entek yo." "Entek, apa me isih ora enak." Ora enak aku. Nek nggih apem niku sok diinget masa apeme jamuren niku. Niku jamur doyan nek. Doyan kok dalange. Wah, men ngomong. Oh alah, gak bisa. Wis ben jamur ra apa-apa. Saanane. Niku wong jenenge profesor ku benten-benten kok nggih. Nggih. Ora mesti wong golek mangan iki. Agnes mesakno Agnes ki grup klecam-klecam iki. Ini bakul apa? Bakul kerutu kok, Nduk. Kerutu apa? Pakan manuk. Nggih, wah ya ora kok ya ndoro jamuran barang doyan ora. Doyan ki mergo sing jamuran nggo namu kuwi. Sok tak tambani ya. Apane to sing jamuran? Mapem. Oh, Wong musuh ora didol kok ya ora diinget barang dadine ya jamuran kok ya. Napa di PP mawon ora kok ngenget di PP. Oh, dintekke ya. Ya, luar biasa. Yang nggih atraksi, Bang. malam ngono wis nyenyek.